iki omah Dik Binti. Iki omah nomor 2. Oh, berarti ya iki. Endi ya Mas Heri Susanto? Jare jam 09.00 teko kok urung ketok. Loh, banyu. Ngepasi nang banyu. Raup ganteng. Ini lah urus ganteng. Kayak Gatot Kaca Berising. Walah ngene iki wedakku entek. Engko lek Mas Heri teko tak tagih, tak kon nukokne. Jere aku pengen ayu. Kae bocahe wis ganteng. Kula nuwun Dik Binti yang cantik. Ya Allah Mas Heri, sisik age teko padahal ngenteni awet mang. Sepurane Dik Binti, dalan iki rada macet. Lah ndi lho masing macet? Lah desa kate macet. Ngisor kono Dik Binti pengaspalan. Masa sampean ndak ero? Kadang karo Mas aku, tak denare ya rame. Rame banget Dik Bin, makane aku rene ngerodok kasep. Lah, kayak kapan Mas Heri mau ngajak aku ndelok wong aspal dalan? Jo, kapan yo Dik Bin penake? Ya mbok aku heran ndang kojak selake disikan wong liya lho. Loh. Wong liya ndi sing wani ndisiki aku? Apa ora ngerti? Heri Susanto lanang